Yang sirake nang ndi? Ngarep lurung antipol saya iki. Kayak Hondane nyong kae. Oh berarti indah barang digawam roana ya kan, Jah? Iki bro, padha dumbe bro, wedang-wedange bro. Iki ngene bro. Nyong karo Mandrok tak ngacara sik. Kowe nunggu iki dhisik aja ngasih lunga. Nyong karo Mandrok sedih lah. Dijaga temenanan. 100 juta iki regane. Ora main-main iki, oke? Siap. Yuk, mangkat. Ya wis tak mangkat sik ya, oke? Oke, bro. Kalau mas temen yo kegerangan sedikit lah. Wah, Hondane nang kene. Indah mesti nang cepake kene iki arek nyulik. Bakal tak luruh. Tinggal nanti culeke krungu. Panen duit 1 juta. Lumayan oleh wedonan. Loh. Ngapa iki bocah turu? Weh, Tangi. Nang di bocahe ceweke. Mau nang kene ki, Gen. Lah mau keprege. Nang Kudu kene nang kene. sapa? Orang ngerti. Kadane kepre wedeke. Wong turu sedhen keliyep kae. weh, ilang ge. Duit 100 jutane melayang. Dancuk. No. Iki motor nyong. Adate kasih tunggal melu nyolek. Ayo ke malah mundur. Ya wis ora apa-apa. Sik. Ayo cepet nunggang. Nanti ketangi turu musuhe. Sik. Halo. Sik. Gak acara ndi? Piye gak ngajeki anu indah dolan. Kula ajeng Mapre, ini sinema apa ini? Ini. Yuk, Wis. ke acara ini dari melipis teman pacane. Lu.
Gak acara. Kok di Ora apa masih terus. Ya lanjut. Wes lanjutin. Gak acara itu dene Pak. Ngerti ta? Mertuane bola, Pak. Campur tuang. Ora apa-apa. Makanya tekos. Belone sing mertua ngono kae. Ngerti dhewe to? Nggih, Pak, kalau tak parang dhewe, Pak. Lho, kepareng. Angkat kepareng. Heeh, mangkat. Ya mun tak nganu, tak OTW, tak OTW sik, Pak. OTW sik, Pak. Yo, siji tak. Ya ora mau kayak bergetar kayak. Terus ora apa-apa terus. Wah, bos kayak duit perhitungan karo anake dirgan duit. Wis burung. Gimana? Minta uang 1 juta.